Singgah singgah kala singgah tan suminggah durga kala sumingkir sing hasirah sing hasuku singatan kasat mata sing hatengga sing hawulu sing habahu kabeh padha semingkira ing madyan ing jala Sinartan puji hastuti mewah puji hastungara mugi kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa Rahayu Widodо Niskala mugi tansah kajiwa miyang salira kunjuk waraden sangya para renggah kakung Semara Putri dalasan kula sadhang rikansa pametri budaya keluarga ageng campur sari wisanggeni merwakan atur ing kalenggahan siang punika kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah sadaqallahul azim. Dun sangya para pepunden para sesepuh bini sepuh ingkang legan siang punika antika sami sampun kepareng hanampi wahyuning kasurapan kacehna ing ri kalenggahan siang antika sami pantes kinarya dados tuing kawuluh sembring pituduh tumraping para muda minggahing para kawula dasih ingkang tansah pinundi saha kinabekten para halim para ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating parembah jati ingkang tansah luring budi para priyagung darahing nata para sarjana surjaning budi perpamban-pambating praja satriyaning negari songsong agung ing laladan padukuhan Kali Wekas Desa Ngaren Kecamatan Juwangi Kabupaten Boyolali kunjuk ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngaren ugi sak perangkatipun Bapak Carik mandhap tumuju Bapak Bayan Bapak RT RW sedaya ingkang kepareng hanjenengi siang menika ingkang satuhu pantes katuran sagunging pakurmatan mrikanipun sangya para rawuh kakung Semawana Putri ingkang dahat kalingga maradaning akrami ngaturaken sugeng siang sugeng pinanggihan malih lumantar pisunanipun para kadang pametri budaya keluarga ageng campur sari wisanggeni mijil saking laladan Sendang Karanggedhe Kabupaten Boyolali ing kalenggahan siang punika lumantar saking Bapak Hadi Suyatno catur laras audio sound system Kali Wekas Ngaren Juwangi sowan ngabiyantara kaleres tinimbalan saking paring peningkang mengkugati panjenenganipun Bapak Karedi dalah Ibu Nyami saklungsa akhiripun keparengadan sakuran adicara Winisudan Arjang Hernowo Wali Matul Khitan putranipun ingkang hapeparat pun Bagus Fani Nanang Agus Prasetyo
Sang Hyang Perpunden Praus Trisno siang pripun kadang pamatri budaya keluarga Ageng Campur Sarwi sanggeni sowan ngabyantara sinangkuyung catur lareson sistem Bapak Hati Suyatno ugi kapundhut gambaripun saking kadang tedak juru syuting multimedia Wahyu video syuting saking Laladan Juwangi sak ngajengipun Koramil Juwangi kagunganipun Ibu Wahyuni sinareng para kadang pamatri budaya Campur Sarwi sanggeni ing siang punika kepareng nganti pisunanipun Triwidawati ingkang sampun kepareng lenggah anggona raras ing sasana palenggahan wontene siang menika kepareng katepangaken malih kunjuk Sang Hyang Perpunden Praus Trisno ugi kepareng ngaturaken atur pambukalipun kunjuk sagunging para tamu sadaya pisananipun kadang kula saking Laladan Kitha Nagasari Boyolali No Rita yo wae sapa aja diplerok iki wae sapa aja dinakali yo Narita munggah sik dhewe semringah semangat 45 wah hebat dinampen pisanipun kadang Widawati Mijil saking Laladan Surakarta Hadiningrat Kismayasa ngemplak Boyolali saking Bandara Adi Sumarmo diajeng Ina Cakrabuana wae sapa sak sampunipun Diah Ayu Ina saking Laladan Kismayasa ngemplak Boyolali kemareng sowan dinampen pisanipun kadang Widawati kang angka 3 Mijil saking Laladan Bumi Sukamati Sragen Wong Ayu Ika hey Triwidawati ngabyantara sowan ing sasana manglipur penggalih para tamu siang punika para kadang pametri budaya Campur Sarwi sanggeni kula kiyambak ingkang kepareng hamandu kula pun surat degel wingking saking Laladan Karanggedhe Boyolali tepatipun saking Desa Sendang kenen kepareng aturaken atur pambuka sawetawis kunjuk para tamu para nggah sutrisna budaya kanthi kados pundi gotrek gumbrit para kadang Widawati dalah para kadang Wira Pradangga akhiripun suka mangun suka kunjuk para tamu dalah para lenggah sutrisna budaya kanthi punika sugeng lelenggahan kanthi maradukaning penggalih sinambi kepareng hampir sani pasugatan saking perkadang pametri budaya Campur Sarwi sanggeni yo Putra
Sanggya perpendhan para Trisno.